apa Daryo? Wonten dawuh nggih. Dadosaken kagiyat raos manah menika mboten pangling. Ingkang suwan pun negari ngestina, anak kula pun wisang geni. Ila dalah, monggo tata-tata kelasa bantal dikukuti. Wisang geni sampun kepareng suwan nggir, tumunten katimbalana. Manah kula kok tumunten mboten sekeca. Paman lenggah prayogi. Nenggih ngestaken dawuh. Wisang geni. Padha kanthi raja saprabamu wisang geni. Entuk pangestune Wadaryudana slamet tekaku wa. Aku ngaturke sembahku katur ya wa. Ya, tak tampa. Pangestune wakmu ing Ngastina Tambanana. Dak gegem dadiake jimat. Wayah mas katuran karaharjan rawuhipun. Simbah Patih Sengkuni slamet tekaku, Mbah. Aku ngaturke bektiku katur ya, Mbah. Inggih, kula tampi nggir. Wisang geni putuku. Padha rarjo sak pratamu ngger, Cak Bagus. Simbah Sukolimo slamet tekaku bektiku katur ya, Mbah. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Pangestune Simbah Tambanana ya, Nang. Ndak gegem dadiake jimat. Wisang geni padha rarjo sak pratamu. Pangestune si wong amangga slamet tekaku. Bektiku katur ya, Wo. Iya iya, Cak Bagus ndak tampa. Pangestune wakmu ngawangga Tambanana. Ndak gegem dadiake jimat, Wo. Antasena. Padurarjo saprapa mungkir Cah Bagus. Pangestune Pak Di Duryudana slamet tekaku. Aku ngaturke basaku katur ya Pak Di. Yo, ndak tampa pangestune wakmu Tambanana. Ndak gegem dadiake jimat. Angger Antasena katuran karaharjan. Simbah Patih Sengkuni. Inggih. Wis saya tuwa Mbah sampeyan. Nyatanipun inggih sampun sepuh. Le mati sok kapan? Pitakonan kok nglarake ati. Inggih, benjang manut dateng purbaning sing gawe jagat ki mawon. Bektiku katur ya, Mbah. Inggih, kula tampi nggir. Dawah sami-sami. Oh, anakku Antasena padha raja sapratamu nggir. Antasena. Iki Mbahmu Sukolimo. Simbah Durna. Oh iya iya aku Mbahmu Durna. Heeh, bektiku katur ya, Mbah. Oh iya, tak tampa, tak tampa. Pangestune Mbahmu Tambanana ya Antasena. Tak gegem dadiake jimat. Aku mau liwat Sukolimo. Loh, apa iya? Heeh. Ning kori pertapan tutupan. Digrendel saka njaba. Nandhake nek Simbah Durna ora ana. Jane wis anggene mau arep tak jak mampir ning Sukolimo. Oh, saya cuma nak ini arah mampir ke WAC. Apa? WA. Wendwe toh. Lendwe. Wang kisah lagi udun dwe kaya ngono. Mergo digo serawung. Ya so aku tak ngabarin arep mampir dalam Simbah. Dasare mbahmu ya wis kangen karo kowe Antasena. Bapakmu wis ora tau mara ning nggon aku saiki genti anake ora apa-apa. Tak anggap putu-putuku dhewe. Iya. Suwung Sukolimo mau. Heeh, wis ngerti suwung pancen cantrik-cantrik tak balekke iki kak liburan to Antasena. Mula takon bali ora sam mlebu pertapaan Sukolimo tekan tanggal bar apa jenenge iki? Taun anyar. Oh iya, iya. Dadi Sukolimo prai suwe. Prai suwe, prai suwe. Mula kok sepi. Pancen sepi. Sing nang njaba ming Mbah Putri. Apa iya? Heeh. Ora dikencang po. Wis ana petang sasi kira tau tak kencang. Oh ya syukur mau kok ditumpaki cah cilik-cilik. Wis ben. Cah cilik durung ngerti nek numpaki. Heeh. Wis ben ditumpaki cah cilik-cilik. Kuwatirku nek ana sing gedhe sing numpak. Ora apa-apa, ora apa-apa. Aku wis jeleh. Aku wis seneng karo wedhus saiki. Ora ngrekoso. Heeh. Oh, kowe iki senengane nek ora mirang-mirangke mbahmu piye to Antasena? Mbah ya wis ben mbahmu putri ning jaba ya wis ben. Ya. Antasena padha arjo slamet tekaku. Padhe Karna. Bektiku katur ya, Pakde. Iya ya, tak tampa pangestuku Tambanana Antasena ndak gegem dadiake jimat. Bisa geni. Anakku lanang Cah Bagus. Ana wigati apa dene sira sowan? Pakde wis nampa nawala. Wis. Siwa Duryudana wis nampa nawala saka aku. Ya, pancen wis ndak tampa. Mesine wis diwaos.
Ya, wis tak waca. Isine tulis jroning nawala. Tekanku kene mung bakal nanjihake dampar mbok paringake apa ora. Nek mbok paringake ngaturke panuwun ora suwe nggonku kepengin dadi ratu ning negara Ngastina. Janjane aku mung kepengin ngrasake kepiye to carane wong dadi ratu ya nadyan aku kuwi ora duwe tata krama, aku kuwi ora duwe unggah-ungguh. Mongko ratu kuwi nggon tata krama, ratu kuwi nggon unggah-ungguh sebab sak tingkah laku ning Nalindra sinudarsana dening para kawula. Nanging gandeng adreng pepinginanku iki pendak-pendak. Tak ilangake saka ing atiku nanging pendak-pendakku yoga tansah gumana musik lan tansah ndrebola tukul ning jroning ati. Mula wis ora iso tak pambengi meneh. Kekarepanku iki kudu tak turuti. Yen ora tak turuti mengko ndak ora prayoga kedadeane. Mula aku pengen nyuwun ngampil negara Ngastina, ora ketamu sedhela aku tak lenggah dampar. Mengko yen wis aku lungguh dampar, wis katon kepenak sarta wis iso ngrasakake wong dadi ratu, mesti tak kondurke kok wae. Ora-orane nek aku kepengin mukti nang negara Ngastina, ora-orane yen aku mendem marang kamuten derajat lan pangkat. Kuwi nek diparingake. Ewadene ora mbok paringake, ya wis nuwun sewu. Kudu tak rebut sarana apa wae aku manut. Srana pirembugan aku ya manut. Srana kudu nganggo bebana apa wae paringa dawuh. Aku mengko tak golek bebana supaya aku kelakon nunggu damar ke prabone Ngastina. Ning yen upama kudu direbut sarana perang, aku wis nggawa jago. Jagomu sapa? Iki. Satpam rumah sakit iki. Dengkulmu mlocot ora. Wis senengane kok nang ngece karo kakane sak penake dhewe ora. Kakangku Antasena sing sago dadi jago. Sing sago ngadepi yen to mbok menawa Kurawa Makdhe Pakdheku ora trima utawa Siwadrita ngetapake para wadyabala sing arep nandangi kakangku Antasena. Wis ngono wae kang dadi aturku nek mbok paringake matur nuwun nek ora ya wis ayo ngejak piye aku wani. Rupak wani, jembar wani, petengane wani, padangane apa meneh. Wis ngono. Iya to, Kang? Heeh. Wis ngono wae malah rampung dak kok ki ana omongan. Wis, ngono wae ni. Nek kira-kira Pak Diduritna ora menehake, aja semelak. Kowe mingkari dawuh karo aku. Aku tok naik kode kon ngamuk, wong semene iki tak tutukane kabeh. Aku ora melu-melu lho Antasena. Pokoknya sing nang kene ku tak tutuki kabeh. Oh, aku ki wis ngeleki lho Antasena. Aku ora melu mlebu tenan. Sing ngadreng kepengin ngku kuwi negara Ngastina ki Patih Sengkuni. Ora ya. Sampeyan ki senengane nglempar-nglempar ki. Pokoknya sing ora meneki negara Ngastina karo adiku Wisanggeni bakale engko adu arep karo aku. Mengko nek wis Wisanggeni sesuk suatu saat aku mesti bakal kepengin dadi ratu. Yen ngono Antasena sesuk ya bakal nyuwun ngampil negara Ngastina ora. Aku pengin dadi ratu ning Sukalima. Mbok ora ngedeg-degi kowe iki ora. Kuwi sok kapan kuwi? Wayangan taun ngarep. Ya nek ditanggap. Nek ora? Nek ora ya ora sida dadi ratu, nek sida dadi ratu pengin dadi ratu ning Sukalima. Engko pendhita Sukalima tak bondo tangane tak srimpung sikile leboke pakun jaran. Aku dadi ratu ra ketang sedhi lho. Mbok sing apik Antasena nek omong aku kok ndak ra tentrem uripku lho. Mendak aku ndak bendak dina ngombe puyer lho Antasena. Kowe iki senengane ngomong ngedeg-degi wong tuwa. Ha gene ming tak deg-degi ngono wae gila, Mbak. Gila wae. Sapa sing ora gila karo Antasena coba? Ngawur e kowe iki. Nek duwe nianku nek terus ujuk-ujuk tekan Sukalima terus mbak aku pengen dadi ratu nek kowe ora entuk tak jotosi bres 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 ngono. Sapa sing ora lara atine? Sapa sing ora ngrasake lara? Ora aku ya mung bebeda karo sampeyan. Iki orang gone wong gojek. Iki nang kedaton kok senengane bebeda wong tuwa. Ya nyuwun ngapura. Nyuwun ngapura, nyuwun ngapura ora. Bapakmu wedi karo aku. Iki terus wong kurang ajar ora. Ngono. Neng dunia ini saiki angel digagapi sipate menungso iki angel ketoke alim ketoke menengan ning nyolong ayo piye oke kaya ngono kuwi ning ketoke srogal-srogol kaya aku ketoke sak karepku dhewe omong ya sak penakku dhewe ning janjane aku tresno karo sak pepadane kuwi ya pirang-pirang
Mula apa-apa ki ada sawang sarana lahir ning batine gagapana. Nadan ana tetembungan kedung jero iso digagapi batine wong sapa sing ngerti ning sak ora-orane pakulinan kuwi nuwun sewu iso dienggo tengara ala lan beciking batine wong. Ngono ya? Pendito goblok. Kandhani malah mingona-ngono. Wis rawung karo wong, wong ketoke mlidhit. Wah, nganggo serban putih, peci putih. Ning jane wong jahat kuwi ya akeh. Adu kono adu kene, gawe geger, nglincipi carang papa. Oh, memecah persatuan kuwi ya pirang-pirang. Ning arepa wong mrusal bedugal, ning marah rasa nasionalisme gedhe. Lho ngono kuwi ya akeh. Ngono ya. Goblok. Temune gobloke ora seru ning nang kuping. Ayo ngono iki dirungokke mulane ora bisa geni. Piye wae? Yo. Sadruning iki pun wise bingung. Ora usah bingung, aku rak matur to. Aku ora bakal mendem kamukten, aku ora bakal mendem derajat pangkat. Ning aku mung kepengin nyuwun ngambil, mung ngrasake tok. Sepira to wong ngrasake? Oh, Pak De, paling wong ngambil. Wis anggen iki wonge ora tau betah suwe. Nek muni mung pengen ngrasake ngono ya mung sak nyukan tok wis. Tu wis rampung. Biasane terus kluntruh, kluntruh. Ngono ya ni, mbok ora caturan. Allah gayane. Ala opo ora nek rada mongke senengane iki mirang-mirangke karo aku lho. Masalah iku ya sok ngece karo aku. Kowe nek nang ngampil ora ketang sedilo, mengko tak kondurke. Nek siwa ora entuk ki ndur sarta nggo gol-gol sapa coba? Nek siwa ora entuk negara iki tak suwun ngampil, sing arep tok pengke sapa coba aku tak takon. Sing arep tok pengke ngladene Wisanggeni Antasena sapa? Sing arep tok joke kira-kira iso mapaki kridane Wisanggeni Antasena sapa? Coba aku tak takon. Aku karo wong piyai semene iki ora wedi. Aku karo piyai semene iki ora wedi. Luwe-luwe kakangku Antasena kuwi ora ana sing diwedeni. Bener. Ngono kuwi karepku munggahke derajate kakang iki. Kakang Antasena karo wong sapa wae ora wedi. Wedine robang plecet ya, Kang. Mbah, nyilih sepatune, Mbah. Arep ngopo? Ngeplak Wisanggeni. Kene wis mantep dibombong kok ndentekane mak blusuk. Diklekarke sak geleme dhewe ora. Ngendika wae, aja meneng wae. Paman Arya. Wonten dawuh. Ados undi paman kula bingung. Kula piyambak mboten saged matur nggih. Bawa Durna. Kula wonten maring dawuh. Kados undi bapa? Kula nyuwun supados kawontenan menika sirep. Kawontenan menika sampun ngantos geger wonten ing Madaring Datulaya. Wis anggeni Antasena rungokno dawuhe mbahmu ya, Nger. Gondong bleguduk suwalu gembol sumeranti sumeranti hawela hawela Wisanggeni putuku cah bagus ger cah jlunet aku percaya marang kepinginanmu ingkang ora bakit iso dipambengi mau aku percaya ning ngerti ya ya ger ana Prabu Duryudana kuwi bingung penggalihe bingung mergo kepiye engko ku bakal paring pangandikan kalawan kowe mergo adreng kono pengen nyuwun ngambil wujuding dampar Kencana Negara Ngastina. Simbah Sukolimo ora sampe melu-melu perkara iki dudu perkaramu. Sejenengan kuwi lenggah ning Sukolimo, sampeyan kuwi nayaka. Wa Prabu Duryudana kuwi nalindrengi menang nyekel kendho kecenging negara Ngastina kuwi Wa Prabu Duryudana mula babakan perkara iki sing tak antu-antu ngendikane Wa Prabu Duryudana dudu pengendikane sapa-sapa kok sik ta. Wisanggeni aku sapa? Aku sapa? Kakang Antasena piye? Ayo berarti Durna iki saiki rada edan. Loh, karo dedan? Karo jenenge dhewe lali ngono kok. Aku sapa? Aku sapa? Loh, tegese aku ki sawangen aku ki sapa ta Wisanggeni? Aku ki mbahmu Sukalima Begawan Durna. Kowe ngerti ora? Bapakmu wis tak mulang ilmu jaya kasantikan guna kanuragan. Nganti bapakmu pinter jemparing ora ana wong sajagat sing kembare karo panguasane bapakmu gone olah jemparing. Kowe kabeh ilmune saka Begawan Durna. Ilmune saka Begawan Durna. Werkudara makmu gedhe Jodipati kalih mulang ilmu guna kasantikan sapa? Aku. Aku sing mulang. Mula kowe padha percaya karo Begawan Durna. Kowe saiki tak kandhani, metuan jaba sik. Metuan jaba.
Kewes. Kersaning yang Durna piye? Kowe metu njaba. Kowe aja kuwatir ya, bisa ngene iki tak kandhani. Kowe metu njaba sik, Cak Bagus. Kowe metu njaba sik. Menek wis metu njaba? Mengko aku sing bakal ngapusi anak Prabu Duryudana. Lho, tenan mau piye? Domongi kok. Aku ki tresno karo kowe wis anggene. Kowe putu-putuku aja nganti kowe gawe geger ning negara Ngastina. Aja nganti kowe gawe rame ning negara Ngastina, ya? Metu dhisik. Metu ning alun-alun enten ana sak bubaring pasiwakan. Mengko aku sing bakal menehi wangsulan kowe supaya iso lan kelakon lungguh damar ke Prabu ning Ngastina. Ngendikane Simbah Durna tak cekeli lho, cekelana, cekelana, tak cekeli mabur tak kandhane. Aku tak metu njaba. Ning kono nek wis rampung masih makan, aku nunggu pengendikane Simbah Sukolimo. Iya, iya, wis aja kuwatir. Aja kuwatir. Piye ne, aku ora krungu. Kowe karo aku kan metu njaba dhisik kadang nunggu ning alun-alun. Terus Simbah Durna sing bakal mene wangsulan karo awake dhewe. Ngati-ati lho niku kulino ngapusi. Kowe aja gampang dibiduk karo ngendikaning Simbah Sukolimo. Nek nganti engko awak dhewe diapusi, kowe ora kelakon kowe nyucuh karo aku. Ora. Nitik glagate iki ketoke kok kaya tenanan. Janji mengko Eyang Durna ora methuki awake dhewe ning alun-alun. Kowe karo aku wajib ngamuk ning negara Ngastina. Sing diincer aja liya kejaba Eyang Durna ya, Kang. Yo, golekane. Ku anggere ngapusi diten ana. Wak tekake nganggo rante. Aja meng nganggo rante. Paten ana aku manut. Aku manut paten ana. Ning nganti aku ngapusi karo kowe wis anggeni. Aku nyuwun pamit, Mbak. Oh, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Tanteni rampunge masih makan. Ya, enten ana rampungan pas makan wis anggeni. Siwa Duryudana, aku nyuwun pamit. Yo, wis anggeni aja kaya bocah cilik. Mbak, aku nyuwun pamit yo, Mbak Durna. Antasena, jagane adimu wis anggeni ya, aja gawe rusak. Yo. Padhe Duryudana aku nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yo, nyuwun mengestu yo, Padhe. Yo, sing ati-ati. Simbah, aku metu nututi wis anggene. Aku metu dhisik, Simbah. Sukolimo, heeh, metuan dhisik kanca. Mengko aku nututi metu. Kang Durna, pripun Dek Pate? Niku ora mutusi perkara, ning niku malah gawe butek kahanan negara Ngastina. Lho kok iso ngaten? Nggih. Sebabe pripun kok sampeyan iso paring pangandika ing ngaten menika? Nuwun sewu, napa kira-kira sampeyan iso menehi wangsulan babagan negara Ngastina? Dek Pate, pripun? Wis anggene wis adreng karepe, mongko ora iso dicandhet maneh, ora iso dipenggak melih. Nggih. Kalah cacak menang cacak, tegese kudu wani ngadepi Wisanggeni kali Antasena. Oh, ngoten. Nggih. Nek ngoten Kurawa dikelompokke kon ngrangket Wisanggeni kali Antasena. Niku satu-satunya jalan. Siji-sijine dalan. Ketoke wagu nek dibasake Jawa. Nggih, mboten. Mboten nama mokal. Ning minggih niku sing iso digunakake. Namung niku solasine. Napa? Solasi. Solusi. Solusine namung niku. Nggih. Jarine Kurawa mesti kalah. Sak gedhakan iki ampun nganti kalah. Kurawa kon ngetokke tenagane tenan. Le perang kon tenanan ora mung sak penake dhewe. Oh, nggih nggih. Diketokke daya jaja pamantra aji jaya kaijan kabeh diimpatke. Dursasana kabeh Kartamarma Surtayu Durgempa Dursena Dur Mogati Durmagantha lan sapiturute kudu gak kabeh diketapake. Jinten Durmagantha. Niku sapa niku? Kula jareng kenal e. Aku iso mang sebutke Kurawane usah kene kae nganti ra apa jenenge. Nggih. Durmagantha Dursuradi Dursantosa kabeh kudu diketapake. Kudu kon ngematke japa mantrane sing durung Kurawa sing ra tau metu-metu niku ditokke apa? Nggih. Dursaliken. Nggih. Durnur nggawa yangi sakniki ya.
Nggih, nggih. Nggih, Kakang dulur ngestokke ta. Nggih, kudu ditangi kabeh. Nanti tuntas pokoke. Nggih. Mboten sak kuwatir. Mengke nek kira-kira ora iso nrenggalangi kridane Wisanggeni Antasena, mangkandha kula. Oh. Sampeyan sing ajeng anu ngrampungi Wisanggeni Ali Antasena. Lho, kula rame ngomong to mangkandha kula. Lah terus kula tak golek Troya. Oh, tegese ora mang tandangi dhewe. Mboten, mboten. Nggih, sopi mengke nandangi di piyambak. Kakak anak Prabu Karna Basusena, Paman Pati. Menamengi para soto kurawa, adri kanan anak kula pun ngontosin Wisanggeni, laturi matur dateng kula, kula yang badhe ngendhaken kamurkanipun Wisanggeni. Matur sembah nuwun, kula suwunipun budi daya, supados Wisanggeni sakit kesah, saking negari Ngastina, lan boten badhe kepingin dados nalindra wonten negari Ngastina. Oh inggih, ngestaken dawuh. Pawan, wonten dawuh. Kadisamut cekap pasiwakan, kula trimbo dolaken sanggeng samyo sumiwo jeneng maniro kundur ngedatun non paramatal pasilan yun nambahin pengestu sing hati-hati aja kaya bocah cilik kaya wisura ono dawa maneh Paman Pati Haryo Sengkuni. Kakang Antasena, iya, miturut kowe ngendikaning Simbah Sukolimo mau piye? Aku wis kulino karo Begawan Durna ni, aku wis kulino karo yang Sukolimo. Dheweke kuwi ya pancen digugu karo Bapa Werkudara karo Paman Janaka. Ning nuwun sewu. Ya ora sithik Eyang Durna liapus-apus karo wong-wong sing dadi mungsuhing para Sata Kurawa. Monggo Kurawa nganggep para Pandhawa kuwi mungsuh. Luwe-luwe kowe tekan negara Ngastina kuwi pengin nyuwun ngambil wujuding dampar kencana. Lah, mesti sadurunge kowe teka mau Eyang Durna wis dirembugi karo Siwa Duryudana. Supaya utawa dipasrahi meneh wangsulan karo kowe. Sajake ngono ya, Kang. Sajake pancen ngono. Lho terus iki kowe kira-kira Eyang Durna tekan kene apa ora? Nek miturut aku kok ora. Lah nek ora apa pancen Eyang Durna kuwi tegel ngapusi karo awake dhewe. Luwe-luwe Eyang Durna kuwi wujuding Brahmana. Sujuding pendhita kok ngapusi karo awake dhewe iki rak nganti konangan wong kono-kono rak wis tetel kabrahmanane. Upama tetel kabrahmanane Begawan Durna kuwi tetel kabrahmanane wis suwe. Ning gandeng Eyang Durna kuwi wong wangkot, wong ngeyel. Mula ya wis ora tau digagas perkara dhewe wis tau ngapusi karo sapa wis ora tau digagas. Ngono. Heeh. Lah iki terus miturut penemumu piye? Lah aku mengkari manut karo kowe. Niat apa ora pengen dadi ratu ning negara Ngastina? Niatku pancen wis geleng, tekadku wis niat. Tekadku wis gumolong, aku bakal kepengin dadi ora ketang amung sak siliring bawang, sak umuring jagung. Sak uruping damar aku pengen dadi ratu, mengko yen wis ngrasake dadi ratu tak balekke ngersaning Wadoryudana. Ning wangune si Wadoryudana kok sajake ora percaya karo aku. Ha mesti wae. Iki mesti orang-orang bejane dadi perang. Tegese Kurawa ora ngeparengake sarta ora bakal menehi dampar kencana marang kowe. Mula nek nganti dadi perang piye? Lah terus gunane apa aku nggawa kowe iki nggo ngopo? Coba aku tak takon. Nalika semana aku ngandhake pepinginanku karo Kakang Antasena, terus kowe jawab karo aku, kowe wangsulane apa kang dadi gayuhanmu kuwi ya gegayuhanku. Nek nganti kowe ora kelakon mung kepengin dadi ratu ora ketang sedelo wae kok ora kelakon kuwi aku melu isin. Ayo, tak terkesuang ning negara. Ngastina mengko nek ana apa-apa aku sing tanggung jawab, kowe ora usah nyambut gawe. Kowe lungguh sing kepenak, mung yen ana apa-apa ning Kurawa aku sing nrenggalangi kridaning Kurawa. Kuwi mau aku tak takon kuwi sing ngomong kaya ngono kuwi mau cangkeme sapa? Ora kowe iki nek karo wong tuwa nek ora ngunekke ngono kuwi piye to? Lah kowe iki senengane mencra-mencle kok? Aku iki ora mencra-mencle, aku iki ming takon. Takon ta wis tawangsuli to? Kowe ra wis saguh nrenggalangi kridane Kurawa to? Nek Kurawa ora trima ya tandang ana. Wong wis janji kok. Wong janji iki abot lho, Kang. Dadi iki aku kon perang to. Lho, lah iya to. Lah apa aku sing perang? Wis ngene wae. Kowe tengok-tengok aku tak perang. Ning nek kowe takoni sapa-sapa Wisanggeni kok lakon dadi ratu? Kuwi saka pambudi dayaku dhewe. Lah kakange sing tengok-tengok kae ngopo? Oh, kaming pong-pong bolong aku tak muni ngono ya. Mbah ya aja ngono, kuwi jenenge ngilangke pasaranku nek carane ngono.
Ya wis ngene wae. Aku tak temandang ning aku njaluk. Njaluk apa? Aja mbok tegake aku. Tegese yen nganti ning apa-apa kowe ngewangi aku lho ni. Pokoke sebaya mukti sebaya mati. Kowe mukti aku mau ngrasake, aku lara kowe ngrasakno, aku mati yen perlu kowe bela. Aku mau tau tegok karo kowe. Tresnaku putra Pandhawa iki mung karo Kakang Antasena. Liyane ya tresna ning ora nabet kaya Kakang Antasena. Anak wis dipilah dhewe-dhewe to yen Kakang Garukaca kuwi karo Kakang Abimanyu, yen Kakang Antarja kuwi karo ya kuwi Kakang Irawan. Lah aku rak karo kowe, lah wis jodho dhewe-dhewe to. Mula sapa meneh sing tak sambati kejaba wing kowe? Ya wis. Kono golek nggon sing yup ketenguk sing penak. Aja nganti kepanasan ndak ireng kulite. Iya. Aku tak mapake Kurawa. Sing ati-ati ya, Kang. Rasa diweling aku wis geram. Meng aku ngelingke karo kowe sing ati-ati. Nek ana apa-apa ngabari aku. Wis, pokoke kelakon karo ora ming gemantung Antasena. Ning tak jaluk yen ana apa-apa kowe aja negake karo aku. Iya, aku mesti nyedaki karo kowe yen ana apa-apa Kakang Antasena. Iya. Simbah Patih Sengguni. Iya, nggih aku sing merpeki karo kowe. Ana apa, Mbah? Jarine mau Simbah Soko Lima arep methuki karo Wisanggeni, arep ngandhake babagan Negara Ngastina. Lah kok dadi Simbah Soko Lima ora ketok ning sing ketok Simbah Patih Ploso Jenar nganti Pakdhe Pakdhiku Kurawa. Ora sang dadak ditutup-tutupi, blak kutang terus terang Kurawa tekan kene arep ngopo? Iye mah belum kau mawon man. Sampun adri mangke mari Antasena mboten trimaken kula ing badhe darat Antasena. Ya blak kasuta wae Antasena tekaku ana ing mapan kene diutus anak Prabu Duryudana. Supaya ketemu karo Wisanggeni wigatine dina iki Wisanggeni kon bali ning kasatriyane. Lho. Lah terus rembugan perkara nyilih dampar. Nyoba aku tak takon karo kowe Wangsulana. Apa tumen ning atase dampar kok disuwun ngambil iki aku tak takon apa ana. Dampar iki pelengganing Nalindra. Nalindra iki wong nomor 1 ning negara. Ing atase negara kok disilih iki apa ya tumen apa ya memper lan apa ya kelakon. Mula saiki pitungan nganggo nalar sing ganep. Wisanggeni duwe niat kaya ngono mau setemene miturut ngendikaning anak Prabu Duryudana ming kepingin miprili kekuwataning para sata Kurawa sarta mung kepingin gawe geger Negara Ngastina. Mula elekno adhimu lanang Drepsila geni aja nganti mbacut nek bakal nyuwun ngambil Negara Ngastina. Yen kowe mbacut ora urung ming bakal perang karo Kurawa. Oh, lah cetane ngono to. Iya. Ngene ya, Mbah. Antasena iki nuwun sewu ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton aku ngadeg ana ing bebener. Lho. Nek Siwa Duryudana maringake ngambil dampar kencana, tak kira kahanane iku ora bakal dadi geger. Ning gandeng nuwun sewu. Ana pengedikane ing Siwa Duryudana sing ngandhake Wisanggeni kon bali, nuwun sewu to. Apa ya ala utawa ya kleru nek Wisanggeni nyuwun ngambil? Lho. Mesthine wae kleru. Kleru dasarmu nendi? Kleru dasarku merga kuwi negaraning anak Prabu Duryudana, kuwi negaraning Sinuhun Prabu Ngastina. Kuwi dampar pelengganing Sinuhun Prabu Ngastina. Tumrap sampeyan pancen sampeyan sing ngandhake nek Ngastina kuwi dadi darbeing Siwa Duryudana, ning tumrap Antasena ora. Lho. Wisanggeni nyuwun dampar, Wisanggeni ngilih dampar kuwi wis memper, wis pantes. Merga ngerti dhewe. Sadurunge Siwa Duryudana Antasena pecah sirahmu rene Pak Dhe tak punjung jotosan regane atiku.
Sino mboten mboten kaya adat sabene tandange ngedapi-dapi kula semanggaken man kula semanggaken monggo kula mboten saged nrenggalangi kridane Antasena kula semanggaken mlajar man swatama nggih dipresani Kang Rama kok kalah ki piye nyatanipun kawon Antasena digdaya sekti kalintan jayaning perang. Gunake jaya kasantikanmu Satama. Kawon Rama. Kula sampun ngempaken jaya kawijayan ing atane Antasena ling amuk. Paribasan nganti kaya banteng ketatun. Kula semanggaken. Mundhel, Om. Lho. Wis perang karo Antasena pun. Koming sedilit. Kula niku apa butuhe ya? Laca cuwe-cuwe, cuwe-cuwe nggo ngopo malah keju. Ah iya. Perang kok nganggo keju. Tangane sing nggo ngantem niku emu-emu lan Man. Wis mungsu Antasena pun. Kalah apa menang? Genah mundul kok menang iki cara ngendi? Oh, lapate petuk ora. Ya aja ngenekke ngono kuwi. Darmagati maju meneh tak nahi jaya kawijayan pun boten mempan, boten mempan. Antasena niku wong dugal kualisan. Antasena niku wong kendel cak donya. Anak welku dalan niku jalan sing ampuh dhewe ora Gatotkaca ning Antasena. Gatotkaca niku otot kawat balung wesi niku ora meng wesi niki. Niki wesi cocolan. Wah, wae atos e jamak-jamak pun kula cuma gaken man wis mundul ngaso. Silasan dadak gelut sing werna-werna mundul pokoke ketok pelang wis rampung. Dur. Dur sasana. Wonten dawuh. Maju ora le. Dur, maju ora. Mungsuhe sinten? Mungsuhe Antasena. Pun niku sekecake kula tak nelaske le maem. Ora pernah mboten ajeng pernah musuh Antasena. Cecak nguntal cagak cibul gayu wulan. Utung itung lintang nang kelakone jepak wurunge. Aneh-aneh Antasena kok do dilawan niku kenem bedo benjut sirahe kok. Ala werku darane sing nyemlangi ming Antasena. Liyane iso dilawan. Ini Antasena sapa sing arep wani? Sampeyan iku wong tuwa-tuwa do kurang gawean. Seto bocah dugal kuarisan bocah kendele ora jamaah kok malah dilawan bubar Kurawa. Syukur. Wis ora arep gelut-gelut ku ngopo mangane lara. Ambo wedangan. Lah iya lha pripun Kakang Duna? Ah, pancen Kurawa ora iso dicagakke.
mongko kula wis kebacut isin di pati kula sing janjani wis sanggeni Ali Antasena. Terus keparang panjenengan. Cobi kula mrimuke bocah nika. Sukolimo iki wis anggeni panjene ya. Yen ngono netepi karo janjine Simbah. Nalika ana ing kedaton Simbah paring dawuh mrepeki karo aku saiki wis tindak menyang kene aku tak njaluk keterangan. Ngestina sida mbok paringke aku apa ora? Ora ketang sedelo aku tak jajal dadi ratu nang negara Ngestina kuwi rasane piye? Ah iki ngene ya wis anggeni. Iki ngene Bloko Suta wae. Pancen negara Ngastina dikukuhi dening anak Prabu Tirudana, mula aku terus didhawuhi dening anak Prabu Tirudana supaya mundurake karo kowe. Kowe supaya bali saka negara Ngastina Wisanggeni. Kowe kudu eling, aku sapa? Aku mbahmu saka lima. Bapakmu wae deku-deku ana ing sikilku. Bapakne Antasena wae nyembah dramane Begawan Durna. Apa kowe arep ora manut karo Begawan Durna? Heeh, iya. Apa kowe arep angkal karo dawing Begawan Durna? Upama kowe iso menang karo Begawan Durna, nek kelakuanmu iki tak kandhak karo wong tuamu, kowe arep piye coba? Coba pitungan. Pikiran coba. Mula sadurunge iki mengko dadi gegeran. Mula sadurunge aku kok wadul karo wong tuamu, wurungna niatmu gone kepengin nyuwun ngampil pustaka utawa nyuwun ngampil jampar kencana. Wurungna. Piye Kakang Antasena? Jotos cangkeme ngono. Aku anggriyane wong tuwa omong ngono rasaku sengit banget. Apa dumedhe iki disembaru bapak karo paman terus karepe aku ro kowe ya kon manut. Lho, Antasena, aku ki gurune bapakmu Antasena. Bapakmu entuk banyu suci Permitasari karo kok Begawan Durna. Bapakmu entuk kayu gong susu ing ngene saka Begawan Durna. Bapakmu tanpa Begawan Durna ora ana apa-apane, ora bakal dadi satriya pinunjul saiki iki. Mula kowe ora usah dadak ngrasani karo Begawan Durna. Kowe do baliya, kowe do baliya. Aja nentangi kamurkaning Begawan Durna. Selagine bapakmu wedi wedi karo aku kok, apa meneh kowe bocah loro, bocah wingi sore ning nganti Begawan Durna sago ngepake japa mantrane. Oh, sepira kuwandamu kowe wis anggeni. Kakang Antasena. Kakang Durna. Pripun Wisanggeni napa pun mundur? Antasena napa pun mundur? Ang sadar. Minyak angin apa? Diserot. Tulis kengkon dodo. Oh nggih. Arang yo. Rata lega te mate. Sabar, sabar. Yen geger. Oh nggih. Gegere nggih diajar Antasena. Ditendangi. Oh. Betul dit rece? Betul. Mangkrok isi san. Njur aleman ora. Gugu karepe dhewe. Durekane ngelek kali Antasena kali Wisanggeni. Antasena sing wong ora sabaran.
Nek bisa ngene iki janjane iso aku lelekke ning bareng Antasena terus rasa barang terus wabres. Udan. Udan apa? Nganti kula ya udan. Lah nggih arek kita kok mabres ngonten. Mabres niku Antasena ngeprorai kula. Oh, kula wis sambat. Antasena jangan. Antasena jangan. Antasena jangan lakukan itu. Neng mesah dibres-bres-bres diajar sampe nang dhewe. Loro dewate. Nggih sabar, sabar. Pokoke rawi-rawi rantas malang-malang tak putung. Sopo meparang karepe adi kulanang? Ora bakal aku trimo. Isih kurang. Wes. Nek kurang ngomong, Mbak. Wes, tutup. Nek kurang banting meneh modar kowe. Apa anggemu nek bapak ki meguru karo sampean terus aku kon ngabekti karo sampean. Delok-delok wonge. Arep ora dudu gurune bapakku, arep ora tepung karo bapakku, nek wong iki ngajeni karo Antasena tak ajeni. Nek wong iki mung kaya sampean ku ngajeni nggo abrak apa? Heeh. Lho kok heeh. Arep wani maju meneh? Ora. Arep ngelikke Antasena? Ora. Ora. Rasa nangis. Nangis cangar cangkeme. Kowe mau ngrasake ora, Mbak? Ora. Nek ngrasake njajal opo piye? Pisan-pisan jotos Antasena opo dibanding Antasena? Lah wis aku tak nipu dhewe. Rasa tok banting aku tak mencelat dhewe wae. Ayo, sapa sing arep ngadepi kridane Antasena? Aku ora mundul. Nadyan Sinun Prabu Duryudana tekan kene, si wong Astina tekan kene nek ora maringi ngambil jampar, rawi-rawi rantas malam-malam tak putung. Tak hitung itu lung kedheping netra, isih doneng kene, tak ajar kabeh. Melayu deh, melayu ora. Mlaku wae ora apa-apa. Ming arep ngidak aku kok dadak ngenteni omongane Antasena. Mripun iki nggih anak Prabu Karna Antasena. Antasena, ayo adu arep karo aku Cak Bagus. Bagus Antasena. Piye, Pak De? Sirepen kamurkanmu ya, Gil. Aja kebangeten nggonmu gawe geger negara Ngastina. Pokoke mung siji gayuwane Antasena. Nek wis anggere ora dilalini nyuwun lilani nyuwun ngampil gambar kencana, aku nuwun sewu, Pak De, ora wedi karo sapa-sapa. Aku percaya yen to kowe ora wedi karo sapa-sapa. Aku percaya nanging sapa to sawangen. Seneng ngarepamu kuwi sapa? Seneng ngarepamu kuwi Narpati Basukarna. Nalindra Ngawangga senopatine Ngastina. Aja nganti senopatine Ngastina iki mengko rumagang karya mentala karo anak lanang. Mula kowe baliya. Bali piye? Baliya marang kasatrianmu ora usah dadak nuruti karepane adipo lanang. Terus nek aku ora gelem bali, duh, apa kowe wani karo aku? Nek sampeyan ngendika kowe wani karo aku jawabé wani. Ning nuwun sewu, apa ya aku bakal tegel karo sampean? Apa ya aku bakal nuruti karep karo Narpati Basukarna? Mergo nek Kurawa wae aku nyawang iso kaya mungsuh, Pakde. Ning nek aku nyawang sampean ki rasaku kaya ora beda aku ki nyembah karo pundenku Pandhawa. Lho, kosek. Kok kowe iso ngucap kaya ngono nawarmu piye? Nuwun sewu nek tak buka sampean ora wirang. Nuwun sewu nek aku buka sejarah. Aku mbukak critane wong-wong piyai-piyai sepuh kuwi apa jenengan ora wirang. Lho nek pancen kowe ngerti kowe kandha. Tata lair pancen sampeyan kuwi manggon ning barisaning mungsuh. Ning batin piyai Ngastina kuwi sing wajib tak sembah kuwi mung Siwa Ngawangga.
Mergo tak kandhakin aku adharep karo sing ngawongo padha karo aku nyembah para Pundin Pandhawa. Mergo sampeyan kuwi tunggal wadah. Tunggal wadah karo Pundinku Pandhawa nanging beda banyu. Ngerti tegese? Tunggal wadah karo Pundinmu Pandhawa nanging beda banyu. Tegese piye? Tunggal wadah ki padha karo tunggal weteng. Lho. Tunggal weteng tegese piye? Nuwun sewu, aku ora mentolo mbukak wadining si wong awong ning kene. Antasena, nek pancen kowe ngerti para gage. Matur karo awakmu. Aku nek nyawang sampeyan kaya nyawang Eyang Dewi Kunti Tali Broto. Wala darah edan. Saponi. Loh, apa Senopati ning Kurawa ora ana sing wani karo kowe? Kowe ngerti dhewe, kowe adu arep karo si Baduna, Baduna tak jotosi. Pati Sengkuni tak pendeliki ngompol. Iya. Iki mau sing kari dhewe Siwa Ngawangga. Siwa Ngawangga iki kalah karo kowe. Nek le perang ora. Loh, lah tok kapake? Ayo aku ki duwe wadi kok. Tegese aku kene teman dangi ora mung ngokol, ning akal tak gunake gandeng mungsuhku ya abot. Aku nuwun sewu ngraga penggalihe mungsuhku, ngraga hatine mungsuhku. Penggali sing ngawangga mbok raga. Hooh. Pancen bocah senengane ngraga. Ha iya ben. Senengane kok dadak-dadak genah-genahke. Terus melayu. Lah terus karepmu piye ni? Kang, yen ora kelakon penjangkaku, luwung tak entengake patiku. Karepmu Dioyak mlebu kraton yen perlu tanjeng karo Siwa Duryudana. Yo tak tutke, cah bagus. Ayo kan. Punggung wonten negari Ngastina. Sedaya para Kurawa sami pados papan pendelikan. Sedaya prajurit bubar mawut boten kanten-kantenan. Malah samangke kula tingali wisanggene Antasena wantun mlebet kedhaton negari Ngastina, Ger. Jagat Dewa Bathara. Wong tuwa-tuwa mung saguh ning ora ana buktine. Nek kaya ngeten iki kula terus pripun? Kula kudu piye? Kembundil arep mlayu sapa sing iso menehi pengayoman sampeyan ampun ming nangis ning mang mendika kali kula wonten ing dandang mangore nggen sowan Kanjeng Eyang Pantya Penari. Siwa Duryudana mlayu metu alun-alun mburi, Kang. Heeh. Oh. Ora bangling karo Begawan Durna karo Pati Sengkuni. Iya. Lah terus piye ne? Aku ora lega yen urung entuk panilaing Siwa Ngastina. Terus dioyak nganti ketemu Siwa Ngastina nganti kecekel lan Siwa Ngastina nganti paring dawuh yen lilakake dampar tak lenggahi. Kanthi kaya mengkono nggonku dadi ratu nang negara Ngastina mengko. Sah Kakang Antasena doyak-doyak yo tak tutke. Sodis Likordino. Atobat-obat. Gawe kaget penggalih ulun. Iki kaya Begawan Durna karo Duryudana ingkang sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun. Oh, lole, lole kasinggihan mengaten Pandya Petari.
Kemarin kula ngaturaken sembah sumu kemeng mabekti kula kunjuk. Iya begawan Durna tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana Duryudana padha raharja. Tansah pirang-pirang gawe dadan Kanjeng Eyang. Kemarin kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk. Batobat tak tampa gawe gedhe ning atiku. Ora liwat pangestuku tampanana. Kula wundika jimat dayanana ing kasantosan. Napa kula apa napa lah kok padha sowan ana ing dandang mangore mara ta gage matur marang panjenengan ulun yen ta napa tripating atimu tumuli matur mbok menawa pun eyang ing dandang mangore bisa asung padhang tumraping penggalih mungkir Duryudana nyuwun mangapunten panjo pecari sowanipun ingkang abdi pun begawan Durna wonten ing dandang mangore dinten sak mangke menika istunipun amung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dateng jengantika sang pandya petari. Katobat-toban. Senjata pitulung tumbak kenceng sing kepiye begawan Durna ngaturi kawuningan. Bilih negari Ngastina dinten sak mangke kedatengan parang muka wonten ing parang muka menika kala wau kasalira dateng pun wisanggeni miwah pun Antasena. Anggenipun amberung datan po pitung kepengin nyuwun ngambil dampar ke Prabu Negari Ngastina. Oh, lole nyuwun pangapunten panjo pecari. Ingkang sekawit ing abdipun begawan Durna budidaya mambengi pikajenganipun wisanggeni, ewadene sak mangke gagar wigar tenan tukarya malah para Kurawa sami bubar mawut mboten kanten-kantenan jlutrungipun para kawula sami bibar sarsaran numbuk bentus. Anggenipun lumajar ajrih kanipun wisanggeni lan Antasena anggenipun ngamuk punggawa wonten negari Ngastina. Malah dinten sak mangke ingkang abdi pun begawan Durna miwah anak Prabu Duryudana ngantos kepelajar dumugi ing dandang mangure mriki ingkang wigatos nyuwun senjata pitulung wonten sukole lan ing penggalih paduka pandya petari paring pitulungan dhateng pun begawan Durna utamanipun dhateng negari Ngastina. Supados sak mangke saged mambengi dhateng pikajenganipun wisanggeni. Anggenipun kepengin nyuwun ngambil dampar negari Ngastina. Sampun dia pecari. Mesaken dhateng anak Prabu Duryudana ingkang wayah ing Ngastina. Anggenipun lumajar saking negari Ngastina meniki namung budidaya supados sak mangke mboten ngantos kewirangan awit saking pokal gawenipun pun wisanggeni pandya pecari. Jaja muntap lirik netap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Oh, katobat-tobat. Wis anggene karo Antasena wong sing nrak pacan rajang merpatang. Ning atase negara kok disuwun ngampil, ning atase praja kok bakal di. Sileh kuwi cara ngendi? Duryudana batobat-tobat kaningaya temen uripmu. Ing atase kowe nalik drogong binathara lamun diwirang-wirangi karo bocah wingi sore, diwirang-wirangi kaya bari wingi sore. Mara gage semingkira golek papan pendelikan sing ado kono Duryudana Durna wisanggeni tekan kene mengko aku sing bakal mapakake begawan Durna. Matur nuwun. Matur nuwun Pandya Petari. Dasar keporo nyoto. Iki yang pandya petari durga. Iya, mancan mengkono. Melayu-melayu karo kakang Antasena wigatine apa. Lah kok dadi nasak ana ing telenging wana Krendayana. Nganti prapta ana ing kayuwangan ulun ya kuwi dandang mangure. Eyang durga urasan dadak nutup-nutupi perkara iki. Mesthi wae yang durga ngerti. Aku
moyak kawan beburonku, batobat, orang no kita menjangan liwat papan kene. Dudu satu kewan ingkang dak buru, nanging ya kuwi Nalindra Ngastina, ya kuwi Siwa Duryudana, ingkang mlayu prapta ana ing dandang mangore kene. Wigatine mung bakal tak suuni ngampil wujuding dampar ora ketampung. Sedhela ngono kuwi pengen ngrasake dadi Nalindra ing negara Ngastina. Nanging tinemune Siwa Duryudana ora ngeparengake. Sajake kepara marang jajal marang kekuwatane anak Pandhawa. Mula ora pati-pati mandhegon kunungka kelawan tindak ing Siwa Duryudana yen to urung ana dawuh Ngastina diparingi ngampil marang Wisanggeni. Wisanggeni bocah bagus tak kandhani yongger. Niat wengking kaya mengkono mau sayekti gawe wiranging nata Ngastina. Niat wengking kaya mengkono mau sayekti gawe meranging nata Ngastina. Ngerti yo? Nalindra Ngastina kuwi wong atuwamu dhewe, kuwi wakmu dhewe. Kuwi sesembahmu dhewe apa ya ora ana negara liya sing pantes mbok lenggahi sarta sing sak traju sak bobot lawan negara Ngastina. Lah kok negara Ngastina sing tok ame-ame kowe bakal kepengin ngrasake dadi ratune negara Ngastina. Jumbo kalan kekarepanku dasare Ngastina kuwi tinggalane wong tuaku. Ingkang mamak mumuk ingkang ngukup marang kewajibaning wong tuaku ya kuwi Siwa Duryudana. Mula niatku ora bakal kendho yen to durung kelakon penjangkaku dadi ratu ning negara Ngastina. Eyang Durga rasa nutup-nutupi. Sapa wae sing melu-melu perkara iki bakal tak katotake dosane batobat. Apa kira-kira kowe wani karo yang dandang mangore? Weh lah dalah. Kendhita yot mimang kadhang dewa. Sapa sing mambengi karo ping Wisanggeni? Rawe-rawe ranas malang-malang bakal tak putung. Wah, batobat. Jaramaya bocah iki sernakno Jaramaya. Aku udut tak serot banter banget. Terus keluke tak nggo nutupi jaramu. Wulah dalah kakangku iki pancen nampuh. Ing atase udute kok kebule iso ngemalke buta semono gedene. Lah iya. Aku iki jaba ampuh ya pil. Lho. Kok pil piye? Ape lampuh? Engko bar iki engko gara-gara lucu kok sakarane. Kuwi senengane ngentahke wong aku ora seneng aku. Ayo, Jaramaya ora kewagang nandhi karo aku. Eyang Durga kowe arep ngopo? Batobat. Kowe nutup-nutupi karepe Siwa Duryudana kowe mambek karepe Wisanggeni aja takon dosa. Apa keparo aku uga bakal ora ngajeni karo Pandya Benari Durga? Jaluk lara cara piye? Jaluk mati cara piye kowe batobat. Niku kok dadi awur-awuran iki piye? Kok awur-awuran piye to? Ngendi-endi tok bedah? Ngendi-endi tok telukke iki ngarepmu piye? Bengi iki role aku. Lho. Anjuk aku kowe ayang-ayang aku. Jarine nek aku mukti, kowe mukti, aku rekoso, kowe rekoso. Ya. Ki engkone aku dadi lakon ana ing bengi iki, kowe ya dadi lakon, tegese wong loro ora bakal pisah. Lah terus? Durga mlayu kok kowe malah neng kono lungguh neng dampare Betari Durga ngedangkrang. Kang? Iye. Bareng nak pikir-pikir iki nawa dhewe ngoyak Betari Durga ngoyak Siwa Duryudana kok meng padha karo rebut balung tanpa isi. Rebutan kemiri kopong. Lah terus? Nek aku dadi ratu neng dandang mangure piye? Lah terus ora. Kuwi hakmu kok. Hak. Oh, hakmu. Aku manut arep ning Ngastina wong ning dandang mangure. Ketoki kok kaya muncer ning dandang mangure. Iki kayangan. Ora peduli, iki tak gawe negara. Negara ngendi? Negara dandang mangure. Weh. Lah terus? Upama kowe dadi ratu,
jenengmu sapa? Aku iki arep dadi ratu kok lali jenenge. Arep nganggo jeneng sak-sake sing gawe lakon ana, Kang. Oh. Mengko nek didukani rak ngrekoso. Lah terus wis tak telepon saka kene. Aku wis kongkonan tak kon-takon jenenge sapa? Jenenge sapa? Prabu Dahana Murti. Woh, apik. Nek lek mumuni woh iki ketoke ngece. Ora, asli apik tenan. Cepet kundang Dahana Murti, Dahana Geni Murti wis ngaran. Mesti kaning geni padha karo wisang geni iki wisa wis ngarani geni, wisaning geni kuwi geni sing gawat dhewe. Iya. Aning mboyo kowe arep nganggo sandangan kaya ngene iki arep dadi ratu. Nganggo sandangan iki ya sing sandangan cara ratu. Ngono ya, Kang. Nang ngono aku tak nyuwun panguwasaning dewa men maringi sandangan karo aku. Oh iya. Lah engko terus patihe sapa? Lho lak ya kowe. Patih karo ratune ora iso basa, ora iso ndodok. Ora apa-apa wis ben. Oh iya. Terus aku nganggo jeneng patih apa? Patih lo gender. Hus. Aku iki ketoprak ya ora. Lah sapa? Wis rasa nganggo sandangan aku ya. Aku sandange apa-apa kira wangun. Ora rasa nganggo sandangan apa-apa wis ngene iki wae. Mengko konangan wong-wong ora apa-apa. Konangan anggremune iki mung cilik-cilikan ngono kuwi ora apa-apa. Oh iki senengane werna-werna. Coba aku tak nyuwun sandangan ning para dewa. Tak nyuwun paling marmaning dewa. Ya sakarepmu tak tontone wangun ora nek adiku lanang dadi ratu. Iya, Kang. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya wing asepi sumimpen telenging kalbu. Oh. Loro ora nganggo gamelan iki piye? Wangun to? Wangun. Bagus tenan. Nganggo mekutho kaya lho kok andang gondrong nih. Aku ya ora ngerti iki tukul cepet banget. Mula aja sok dikerok. Nek sing jeneng dikerok ki tukule cepet tak andani. Iya ya Kang. Mohon. Mengke wae dijabuti. Hus. Dijabuti. Wah. Prabu Dahana Murti. Prabu Dahana Murti. Wose, aku lenggah ning negara Dandang Mangure. Kowe arep dadi patih ya sakarmu arep dadi apa jeneng kuwi? Tumenggung, tumengguke sapa? Anane mung wong loro ya wong loro wae. Ya mengko nek upama negara iki ana tamu, kowe dapukane pirang-pirang ya? Ya. Saiki dijajal. Patih Antasena. Ana dawuh apa sinuwun Prabu Dahana Murti? Wela dalah, padha raja sang pratamu tansah pinanggane ing kawidadan. Tumenggung panigar jangga. Ayo tumenggung, tumenggung, tumenggung. Iya, iya. Ana dawuh apa sinuwun? Padha raja sang pratamu tansah pinanggane ing kawidadan. Lurah, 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 lurah. Gah, iki dagelan ketoprak sore mbiyen aku merasa. Gah. Kis kok den banget iki. Kowe iki senengane kok ngentai ngono lho, ora ngentai kok. Aku senengane kok mbok ya wis nek ora sasok digawe-gawe to. Ya wong ki mbudidaya. Ah terus iki wis aku percaya mesti akeh sambikalane. Sapa sing arep njugarake ngono dadi ratu, pokoke ditandangi ya Kang. Oh, manut. Sejen ana aku madeg nalindrana ning pasetran nggo ndolu mayit ing Dandang Mangure jejuluk Prabu Dahana Murti. Yo, aku manut karo kowe iki. Iya. Sodes likur dina biyo-biyo wis anggene wong tugal kewarisan lah kok saya nerangak marang wong tuwa saya nerangak marang panguwasaning para dewa lah kok dadi nganggo sandangan cara nalindra lenggah ning dampar kayiwangan ning Dandang Mangure batobet apa dadi atur wong pikulan jagat kirina kawiyan. Hyang Durga mboten saged ngasoraken wisanggeni bocah kok kados mekaten kadigdayanipun. Ah, kula piyambakipun mboten mangertos kok, Nger.
Lah kok dados-kados mengaten pangwasipun wisan geni. Sameneika badhe wonten pundi nyuwun senjata pitulung. Kula sampun boten gadahi pemanggih. Lho, wonten negari Ngamarta, wisan geni dipun wadolaken tiyang sepuhipun. Gadahi anak ora diwulang, ora dituturi kan dibecek-becek ngantos ngorekaken jagat kados pekaten. Nger anak Prabu Puntadewa, Werkudara, Janaka, anakmu kurang ajar, nger anakmu kurang ajar. Janaka. Sawetawis rawuh kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ndara ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ndara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ndara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih, Den. Kakang Semar ndak tumpo. Nolo garing Petruk Bagong ndak tumpo gawe gedhening atiku. Ora liwat pangestu ku tampanono. Kakang Ngoyontoko. Nggih kula pundi nggo jimat. Nggih, Den, kula pundi nggo jimat. Nggih, Ndara. Kula tampi ndadosaken kanugrahan tumrapipun kula. Nggih, Ndara, kula tampi ndadosaken warek weteng kula. Bagong iso apa-apa kok panganan. Enten apa, Gus? Lah kok sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kakang Semar. Mundi dawuh pengendikaning Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma. Yen to wektu dina iki bakal ana pepanggihaning para Pandhawa. Mula kang sangga kuwi Kakang dina samengko. Aku kinenangan di Kakang Semar sowan marang Praja Kamarta. Sawise aku nampa dawuh saka ing ngasatyan Madukara, tumuli tumedhak ning Karang Kadempel. Ingkang wigati nganti marang Kakang Nayantaka. Praktek negara Ngamarta Kakang. Sajake badhe wonten rembak ingkang wigatos. Iya, pancen mengkono Kakang Semar. Semare Kaden Prayetna. Samureres. Eka bali. Ong. Titiyani Gandayani. Trisunya Purnomo Sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bimo Sekti ing ngaten Ndara sewawi kula dherekaken mindhak dados pengantuan tuning keng Raka Sinuwun Prabu Puntadewa anak mojone keng Keri Kakang Nayantaka Lang-lang yang dia sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra Perkencang Warudayong pak pong Bu Bolong kali cedhe sapa sing gawe punapi di wanter timbalanipun Adi Manik moyo dateng Raka ing sithik pangudal-udal Kakang ingkang sepisan karaharjan rawipun Kakang wonten ing Bali Martiyo Kunda Manik tansah pinangan ing kawidadane ing sambikala sawanipun ing Raka Manggya Basuki sawan kula niskala di namo warung kula ngaturaken pudi astawanipun ing Raka Kunjuk inggih Kakang kula tampian dadosaken suka marwata suta ah nggih ing ngangka kalih ingkang salaminipun kayiwangan katingal jenjem tuwin tentrem nanging sebab saking menapa titik kelenggan sak mangke teka wonten dayaning goro-goro ingkang sumundul wonten ing ngawiyat
satemah kathah para Jawata, para Durandara, para widodari ingkang samya nungsang puyang. Awit boten kiyat nampi dhateng goro-goro ingkang tumanduk wonten ing kayiwangan gagang. Menika saking dayanipun menapa? Alah. Nuwun sewu lho, Di. Menika mujudaken satunggiling pandangan menapa satunggiling panodi tumrapipun ing neraka? Inggih, Kakang. Menika pandangan. Menika widodari padhe saking pundi, Kadi Guru? Kakang Rodo menika kok ngendikanipun werni-werni. Aku lho menika gumun. Pendak-pendak pepanggian kayangan tasih sonten menika tintrim. Sedaya sami dhataken sabangku nadi pramesti Bathara Guru. Nah, menawi wonten pepanggian kayangan wanci tabuh ya keten menika lah kok widodari kok doting klithi. Nggih, Kakang Trudo. Gara-gara kayangan menika kala wau mboten dipun sebabaken saking lemah sangar kayu waing pandhita tapa menika babar pisan mboten namung mugi andadosna ing kawuningan. Dinten samangke wonten satunggiling titah pujangkara ingkang wantun nerajang perbatang memaring dewa sarana mbedah kayiwangan Dandang Mangure tuwin madeg Nalindra wonten ing kayiwangan Dandang Mangure lho wonten titah ingkang mandi mbedah kayiwangan Dandang Mangure tumuntun lenggah dampar wonten ing kayiwangan Pasitran Gondolu Mayit menika ora papan panggenanipun. Inggih menika pun permoni Pandya Bathari Durga. Ah inggih. Mboten sami kejawi namung titah paduka. Inggih menika wayahipun Bathara Budawaka inggih Bathara Brahma. Mboten sami kejawi namung Wisanggeni ingkang sakmangke agelar dados Nalindra wonten ing Pasitran Gondolu Mayit inggih Dandang Mangure Adi Pramesti Bathara Guru. Ya dolar dosa kang godha sang Kurukala. Ya namo toso sang Sri kejot droning gali Iwang Pikulun manik moyo midangan sabdanipun Iwang Pikulun Bathara Narada kedadak swanipun Pandya Bathari Durga akarya kaget mengke sang Jatimurti wau. Ngaraning ajurit kong maguru kongso tetekaya butula wara pandriting turangga esti nuwun amit pasang kalimantabi tinepining ladeni dumawaing tawang tuweng Pukulun Pukulun kula nyengabi antara ngersa paduka Iwang Adi Pukulun permoni sowan kanthi tawang tawang waspa ana wigati apa bato padha kilapan menapa paduka dadak kanggo perkawisipun ing ngabdipun permoni mugi kawining ana Pukulun sedaya para baju barat bubar mawon mboten kanten-kantenan pados papan pandelikan awet dipun sababaken pengamukipun wayah jengan dikapun Wisanggeni ingkang wonten damel ingkang rayi lumajar saking Dandang Mangure sowan ngabi antara Sawaduka Iwang Adi Pukulun malah sampangke kula tingali saking dirgantara Wisanggeni nglenggahi dampar kayiwangan ing Dandang Mangure agar Nalindra wonten ing Dandang Mangure Pukulun kula kedah kados pundi Pukulun. Sidam sekaring bawono langgeng Kakang Rodo punapi menapa ing sampun paduka ngendikaken jumbuh kan menapa ing dipun aturaken pun Durga nyatanipun permoni sowan ngabiyantara ingkang rayi sampun matur menapa ing dadosan wonten ing Dandang Mangure. Ah, ta, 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 ta,
Tita ingkang winongkong dining dewa, tita ingkang kinayoman dining jawatani pun malah mboten nama mokal. Nopo sing dikarepe Wisanggeni bakal kelakon. Ning niki pun ah sajake pun liwati wates. Merga Wisanggeni wis wani bedah dandang mangore lenggah dampar ke Prabon. Tuwin madhet nalindra wonten ing dandang mangore kersanipun Adi Prawis Bandhakara kula kados pundi? Kakang Rodo, menawi namung jawata limrah kemawon tan wandi mboten badhe kewagang nandhingi kridhanipun Wisanggeni. Durga aja kuwatir. Ulun mribadi kang bakal merpeki lawan Wisanggeni. Patobat-obat matur sembah nuwun tanpa pepindhan pukulun. Iya, Bathari Durga. Semengko kejut raos sing manah kula daya-daya sowan wonten negari Ngamarta. Nalika semanten tuwa tandha pitaken saklebeting manah kula, menapa ta sababipun dene paduka Yayi sareng kula dumugi wonten ing negari Ngamarta katingal pungun-pungun pasuryan katingal rengu. Menika wonten wigatos menapa tuwin wonten penggalian menapa? Koko Prabu, goreh rongek manahipun ing rayi Ngamarta krana dipun bebeda dhateng pasumenan ing kendeng kula lampahi. Lho. Pasumenan menapa? Ingkang sampun kelampah ingkang kababar kawursita madyaning pasumenan mboten sanes kejawi namung kula nyumurupi dhateng lancur-lancur Pandhawa ing kapandhegan Wisanggeni nalika semanten katingal mlebet kedaton ing Astina tumunten sak mangke Wisanggeni agelar nalindra wonten negari Ngastina. Koko Prabu, pralambita mekaten menika kala wau menggah pemanggih paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Mangke rumiyin. Kula menika pujangganing negari Ngamarta. Kula menika dados pepayunging para Pandhawa. Nuwun sewu. Lah kok mboten kados sagedhakan menika ingkang raka malah semunipun kula menika dipun westani kados dene nuwun sewu tiyang sepuh ing ngoncek-oncek babakan impen. Monggo menika wonten ingkang kawogan inggih menika Kyai Semar. Gandheng Kakang Semar sampun sowan wonten negari Ngamarta tumunten kula aturi anibali. Ah. Kula dhewe mboten ngerti bab impen. Kula niku nek ngimpi mesti kula mbuka buku 1001 mimpi. Semar iki impening nalindra. Ah, tetep kula gathuk-gathuk. Ratu menika setunggal. Putra menika gangsa. Dados mbok menawi bencang dalu menika menawi mboten klintu setunggal gangsa. Menapa dipun walik gangsa setunggal? Ora caturan karo kowe. Kula omong ngawur ngenten iki wonten sing percaya lho, Dur. Mesti saya sombongi di praktekke. Wah, dipol wong geram omongane ora cetha. Kuwatos sing manah kula menawi wonten bab ing ngatindakaken dening para putra, mongko tanpa tetarosan kan para sepuh menika, Koko Prabu. Rekat lampahing rata tanpa lara. Ong prapto sukuning arga ong iram kang temingal dendeng saengga praja ing ong ngantos paripurna sami Balwacana. Kasarusuwanipun Alindra Ngastina Prabu Duryudana ingkang mlajar-mlajar karya kaget sangya para Pandhawa. Yeah.
Sering Astina Maha Prabu. Maha Prabu Duryudana. Alon ngandika dhaharing sun. Harining sun Werkudara. Koko Prabu wonten menapa? Suwan kula namung kepengin ketemu kali Werkudara Hari Janaka. Yai Prabu, mboten kinten babar pisan Pandhawa ingkang kuncara dadi satriya ing ngateteken ati suci pepayung Budi Rahayu. Pandhawa satriya ingkang netepi dhateng kewajibanipun lan nyatanipun sedaya kula wau namung kandhek wonten ing pangucap mboten kababar dadi pakarti. Bukti nyatanipun kula percaya nek Pandhawa iso mangreh kawula kanthi tata tentrem. Kula percaya yen Pandhawa iso ngayomi sagung kawula. Ning jebul tinemune sak apik-apike wong isih ening alane. Sak komplit-komplite menungso isih ening sing gotang. Nuwun sewu Nyai, liripun menapa Nyai Prabu paring dawuh mekaten? Nyuwun pamuntun, kula mboten rembugan karo wong Durawati. Ning kula matur kali sinten Nyai Prabu Darma Kusuma. Buktinipun nadyan Pandhawa iso gawe tentrem negara, is Pandhawa iso gawe ayem kawula, ning ora iso gula wentah karo anak-anake. Anak Janaka wisanggeni ali anak Werkudara. Inggih menika Antasena, drajak-drajak bedah negara Ngastina. Malah mboten namung dumugi semanten kula aturi midhangetaken sak mangke sampun wantun bedah kayiwangan Dandang Manguri. Wisanggeni madeg nalindra wonten ing Dandang Manguri. Kula nyuwun tanggel jawabipun sing kerang-kerang aja sing meneng wae. Sak rombongan karepmu arep srepek arep sampah. Aku gedodokane dok. Kaget aku. Oh. Sampah menyuraya dae. Heeh. Urung apal aku. Lah ya biasane ngono kok ya. Jo aku ora rene aku. Lho. Aja ngono to ya, dikulinake karo tata cara kene ra. Petro, Nun. Kowe nak kandhani ya Petro. Nggih, pripun enten napa sinuwun? Yai Prabu Duryudana rawuh ning negara Ngamarta ngandhakake yen Wisanggeni bedah negara Ngastina. Weh. Ndara Wisanggeni bedah negara Ngastina. Iya, malah ora mung kuwi. Bedah Dandang Mangore saiki bendaramu Wisanggeni ning Dandang Mangore madeg Nalendra ngendikane Yai Prabu Duryudana. Sakniki niku iya nalo gareng. Wah, melu kono bae. Kae do kepiye Werkudara? Wah, sajae golek amplop sing rada gedhe. Ya ora ana kawan ki padha lair batin. Wah, Werkudara? Nggih. Arjuna menyang ndi? Wah, Janaka karepmu. Janaka ya aja keri, iki tanggung jawabmu karo tanggung jawabe Janaka. Wah, iya. Ayo nek Dandang Mangure. Bocah wani gawe wirangi wong tuwa gecek ndase Antasena.
Sinuwun sapa mau jenengmu mau lah randang lali to Dahono Murti. Dahono Murti wis sawetara nggone dadi ratu ana ing negara Dandang Mangore. Ha lah kok ora ana kawula sing sowan? Lah apa kowe duwe kawula? Wong kene iki kayangan jim setan priprayangan. Jim setan priprayangane wis do lunga wedi karo kowe. Lah kok dadi madeg dadi ratu. Wis men, sing wigati aku wis marem atiku. Lah iya. Ning yo ngati-ati lho. Yai Prabu Dahono Murti. Ngati-ati piye, Kakang? Nek ana tantrimane ing Bathari Durga, sajake lunga iki mesti golek bantuan. Golek bantuan? Ha. Lah apa ana sing wong ngumpulke bantuan? Tegese golek bantuan Pintasraya. Yo, mengko tak tantakane ana Pintasraya. Yo, ngati-ati yo, Yai. Iya, Kakang. Pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone ong ong gonggong ae perjineman sapa kae kok tenanane durung ngerti cara ngayoda. Ah iya. Iki kaya dene wang pikulun Bathara Guru. Yo, ulun Bathara Guru. Kita wisanggeni, dudu wisanggeni. Lho, sapa? Aku Nalendraing Dandang Mangore Prabu Dahono Murti. Wisanggeni, ora usah dadak sesinglon Prabu Dahono Murti. Apa ing ngono tindake mau sayekti nerak pacak nerajang angger. Ngerti yo, kene iki dudu papan dunungi menungso, nanging kene papan pilengganing Jawata. Nadyan wujuding berkasaan, nanging pandya Bathari Durga kuwi dadi peranganing Jawata Tridasa Wataknawa. Lah kok dadi kita wani lenggah dampar ke Prabun, utawa lenggahi damparing Sang Hyang Permoni, ateges kita bakal mengbari marang panguasaning para Jawata. Niatku pancen wis gambuh, niatku pancen wis dadi siji, ngono kepengin lenggah dampar. Aku ora duwe niat apa-apa Bathara Guru. Mong kepengin ngrasakake minangka dadi Nalendra, ing sekawit pengin dadi Nalendra Ngastina. Nanging bareng aku tekan Dandang Mangore, Bathari Durga kemlayu tumuli aku duwe krentek lan karekat lenggah dampar ing Dandang Mangore. Balikno. Balikno marang panguasaning Permoni. Mengko yen wis mangsa kula tak kondurake mesti tak kondurake. Dina iki uga ulun njaluk dampar kayiwangan Dandang Mangore. Yen aku ora entuk, apa kita wani lan panjenengan ulun? Lho coba to. Ratu Dandang Mangore karo Bathara Guru kuwi digdaya endi coba? Yen arep jajal guntur geni, guntur angin, sirnakno Dahono Murti. Guru ki dewa kok kaya cah cilik. Lho. Kok kaya cah cilik piye? Kok dolanan kembang api. Antasena aja ngawur iki dudu kembang api. Nanging iki guntur geni guntur angin. Wo, lah ya ora temomo nang gone adiku lan. Ratu Digdaya ya Dahono Murti. Iya. Endi? Sawangen apa babak kulitku? Apa gonyehake kulitku? Mula coba. Ora ana sing tatu awake ing Dahono Murti.
Yen perlu cestri sulo tang makno marang aku. Nanging yen ora temomo, apa kelakon ana Bathara Guru kewirangan. Ayo, gage areng ngajab kepiye? Tak ladeni legane atiku. Ning kosok baline kowe ora lunga saka dandang mangore, negaraku aja takon dosa. Apa lakon tak sotke dening Wisanggeni? Nalindra kok prapta ana ing dandang mangore Werkudara. Nggih. Yen sing arep iki katone sandangane ratu, sing mburi kae kok ora gelem ganti sandangan. Ora ana sing cukup. Kaya anakmu Antasena. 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 Nggih. Aja ngarani Antasena anakmu, iki patih dandang mangore. Patih Antasena. Wah, cah gemblung. Cah edan. Patih, patih apa mene? Idak dasmu. Loh, wani karo Patih Antasena. Minggiro sinu, tak trajange. Kose, kose, kose. Aja nesu, se. Waduh, trajange iki lho. Wong loro kok kaya wis kompak banget yo, Werkudara. Iya. Kok dhisik sampean to? Lah aku mabur kok. Oh iya ya. Kok dhisik sampean? Aku sak jangkah wis 1000 jangkah. Oh iya. Niki napa sinuwun Dahana Murti? Iya, iki sapa? Petruk. Petruk to nggih. Lho, Ndara Antasena kok teng mriku? Antasena dene dengkul mlocot. Patih. Wo. Tutuk sirahmu kowe ngece kowe. Mboten ngece, omeng guyuhe kok ngece. Patih Antasena. Patih Antasena. Iya, heeh. Lho kok ora basa. Oh nggih. Lali kowe. Kowe areng apa, Reng? Areng metu. Wis ora lucu kowe mengene. Kowe ngomong. Wah, sinuwun Dahana Murti. Iya, iki sapa Nala Gareng? Lho, Ndara Antasena. Patih. Oh, nggih, Patih. Gondi reng sing gayeng. Ora gayeng ya. Lho nek ora kira-kira ora iso gawe gayeng iki rasa metu. Wah, ana ora metu tenan ora gayeng. Ora metu tak gawe metu e padahal. Ngopo Bagong? Heh, ngopo? Ora ngapa-ngapa. Lho. Ha kok metu? Iki sinuwun anu napa? Napa jenenge iki? Dahana Murti napa? Iya. Wah, gleleng tenan. Niki asline wis anggeni to. Iya kuwi. Kok iso entuk sandangan ngono ya? Lho ra ya mestine ya nyuwun karo dewa wis anggeni kuwi ditresnani karo dewa. Oh. Iki sapa iki? Bagong. Bagong. Heeh. Kenalan. Iya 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 iya. Dedet ora? Lho ora. Anjur dijujuk dedet ora. Kene mundur kene. Nggih. Petro? Nun. Kowe tak kongkon ya. Waduh. Melayuane negara Ngamarta, Yai Darmo Aji gendongen tindak mrene. Sagora. Aduh banget lho kok ngene. Dandang mawure karo Ngamarta yo aduh banget. Mengkari sago apa ora? Ayo kesel nek kok mlayu-mlayu. Kula mawon sinuwun. Lho, kowe kago sago. Kula niku wong temen kok mangkat to. Nggih, slika istaken jowo. Lho lho. Bagong, Bagong.
Rono. Oh iya, Deng. Laru, eh. Wes, mpun. Nanti. Ini. Punta Dewa. Kok kowe to to? Wong tenguk langsung digotong kok ora. Aku ki meng tenguk tok gotong kok aku tok gajul. Punta Dewa, paham? Nungane ora. Kono campur Semar kono. Isu-isane iki ra butuhke kowe aku. Petruk wae mlayu abang kok ora ada rampung-rampung. Nggih. Ngamarta wis ngerti apa kang dadi gegayuhanmu. Nggir aja gawe geger jagat saisine. Kondurna kayuwangan dandang manguri marang panguwasaning Pandya Betari Durga. Kulup anakku lanang yen to kepengin dadi Nalindra lenggah ning negara Ngamarta. Aja mung sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar. Sak kepenak munggonmu pengen dadi ratu, wakmu lilo lahir batin, Wisanggeni aja kaya mengkono. Bung wilahe. Puntadewa, kita ngerti ulun sapa. Ulun Sang Hyang Bathara Wenang, ya ulun Sang Hyang Wenang kengayomi lan Wisanggeni. Apa karepaning Wisanggeni wis kelakon? Nggir Wisanggeni rajuten Kundurna dandang manguring nggir. Sang Hyang Wenang kok saiki mung wujude kebul nggih, Den. Hyang Wikulun padha wenang kuwi dewa lho, Petro, aja mbok sepeleke iso wujud apa wae. Dadi ora sandadak perlu wujud Sang Hyang Wenang. Ning iso wujud kebul, iso wujud cahya, iso wujud apa-apa. Oh, nggih-nggih. Iya. Ngono ki mung gumantung nggone cekat-ceket apa ora. Wong biasane mboten ngangge wenang kok. Lho, wong seneng wong ulir budi kuwi ora kok tak cuwene iki padha. Iya, wong aku nyuwun mangapura ya, wong. Iya ya ora dadi ngopo, Cah Bagus. Sing wigati kuwi wis ngrasakake dadi Nalindra, ora ketang mung sedhi lho. Yen to durung tutup bakal ndak paringake negara Ngamarta mangsa boronggonmu bakal nganggo ya, wong Bagus ora. Ya mung cukup semene wae. Aku ngaturake panuwun lan aku nyuwun pamit bali marang kasatrianku apa menjangkaku wis kelakon wae. Iya ya, wis anggeni sing ati-ati aja kaya bocah. Petro, nun. Yai Prabu Darmakusuma gendong kondur ning Amarta. Kondur Ndara, iya Petro. Kula gendong emoh. Tak mlaku wae Petro. Iki mengke kula dukane Sri Kresna. Ora wis aku tak mlaku wae. Mengke kula diseneni. Engko nek didukani aku, kok pondo nek aku trimo mlaku. Lah pripun? Lah mau mlayu njundil-njundil. Pehku medhun. Sinuwun. Mangke pijet nggih. Iya. Ketara aku kepoyoh terus. Werkudara? Iya. Resikno kanan Ngamarta. Yo, ngestoke dawuh.
kencang kancing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe kandrung ing aku orang terima ke Kakang Semar kaya wanganku juga jajakan wisang geni kaya galo wis suwung narto kukup kukupan meneh andar aku wis siling saiki wis bali marang Drep Sila Geni patobat wisang geni tak incem selawani yusuf arep piye ora bali titenono kowe badhe tindak pundi? Teng negara Ngamarta. Wigatosipun menapa? Ajeng bela raos kula isin ati kula kewirangan. Merga bokal gawene Wisanggeni Ali Antasena. Ora nrimake sing gerang-gerang kudu tak katutke dosane. Menawi panjenengan ampun awur-awur menika mboten badhe rampung. Ger dipun padosi limpenipun. Dipun padosi anggenipun para Pandhawa mboten prayitna mangke dipun krena pejahipun sareng kaliyan kula. Ngaten panjenengan. Heeh nggih. Heeh nganu nggih. Nggih, nggih ngaten monggo wasul. Monggo-monggo kare kula jerekaken. Samadange jagat mungu-mungu sak pucaking bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung Madya Wusana sampun paripurna. Kula titah lumrah mlayu wonten kirangipun nyuwun pangapunten. Yo Semar. Menawi kinamranani penggalih kira wonten kirangipun, kula nyuwun samudra pangaksami mugi-mugi mboten ketang namung sekedhik menika wonten patuladan menika wonten kaca benggala ingkang saged dipun tampi dening para ingkang sami mirsani. Yo, Semar. Purnaning gati sura sudra janingkang ret. Sobrasut kabeh kula darmastuti rahayu sami makarya ora hayung samya pinanggih, Dara.